sing gedhe pak ngapuramu nimas pepujanku jantung adikku sambung mumbung wanci dalu ngrubeda saremu lawan karwamu Kang Mas Kang Barat remuke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomo tenan sida dadi cah telu tak kanthi dikopok mati Kang Wen Srana tasih sesarengan Setya Laras Indonesia Seneng goyong Dewa Audio Sound One Pro Multimedia. Monggo Pak Yanto. Sing gedhe pangapuramu nimas pepujanku jantung hatiku sambung kumong wanci dalu ngrubet dosaremu lawan karwamu Kang Mas Kang Barat remuke atiku iki yen banjur ngalingi bocah telu iki pomo tenan sida dadi
ngandika apa gemati Jan iya gone nom-nom kompak niki sik bocah kabeh ya ya gone nggih niki. oh belok ora ngira-oranya kok besan kuwi mbak ya saiki wis Sinten? Mas Yanto ing kagungan dalem sing kagungan damel menika Oh lah nggih. mbak ngerti yo di rombongan dewi Entrane. rombongane elok tenan. andekno ora omong-omong Niki pokoke napa niku pripun mbak rombongan sarwa gathuk niki. kok sarwa gathuk Gathukan kok ngendi-ngendi maksudnya. rombongan monco warna Niki- Pengrawit handal Niki lah kanten. pengrawit ngiras jagong niki mengke. ya Jagong lho, Cah. Aja ora jagong lho ya. niki kula mulih kali kanca-kanca bengi niki pokoke ampun njagake lah. Nggone pemimpine dhewe mosok jagake. Loh, Lah iya. niki pun lunas. Ampun lunas. Oh, sebab karek Pun salam. lunas. Nggih. Mula kita Mula kok cayane bingar-bingar. Kebingar niki. Lah nggih, monggo. Nggih, Mas Mas Yanto Yanto. sembadani kok ya. Nderek mangayu bagya anggenipun kagungan hajat nggih Mas Yanto. Mugi-mugi anggenipun kagungan hajat tansah mangge rayu wiwitan ngantos pungkasan. Amin. Dan juga buat mempelai berdua, Mas apa Mas? Mas Arif Saifuddin, Mas Arif Saifuddin dan Mbak melawan Foni Nur Astuti. melawan Mbak Foni Nur Mbak Astuti. Foni. Sarjana pendidikan. Kok melawan nih lho. Lah yo kok bengi lah pertandingan. Maksudnya apa ki jenenge? Ijab burung lho. Oh dereng to. Dereng Ijab kok iya. ya badhe badhe Pokoknya panganten badhe calon Kula nggih panganten. ndedonga nderek memuji selamat menempuh hidup baru nggih Mbak Mas. Semoga bahagia dunia akhirat. Amin. Allahumma amin. Menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin ya Mas. Amin. Alhamdulillah. Dungane Presiden Pusat ya. Mandi biasanya Pak D ya, Amin. mandi. Kandhani kok. Amin Lah, iya. Allahumma amin. Saiki nyambimu balik barang ke Mbak Rini. Bu Ustazah. Iya iya, monggo. Amin amin. Ditetak sisan ora Manyanto. Sese, sapa mau macel mau. Iki sapa iki? Sese. Piye piye? Piye? Manyanto ditetakne sisan ora. Mas Yanto. Mas oh borong tetak. Oh Mas Yanto ki rong tetak to? Rung tetak kok wis mantu. Aja saiki wan, sesoke wan. Hati bendang ewuh neh. Aku ya ora ngerti nek Mas Yanto ki rong tetak to Ya, jebule iya. ta. Wis nilik ya wan. Isu. Ya live streaming lho cah wajar. Pak dikira tenan. Mendah bayang yen sida urip lan handika mesti bagya mulia jor lair putri Sulestya terus bisa nyuara dika kang mesrana Matur nuwun Pak D Margono. Katur Mbah Hadi Wilujeng Laras, Wilujeng Dalu. setia
Seblakane kendang miring. Suara elok ya ngene ya Pak Yanto. Lagi suarane. Lah terus napane, Pak? Ya mbuh pokoke suarane penak ya ngene iki urung liyane. Marai tom-tomen. Among tansah tak laleke nanging terus nanging terus eling wekasan pepuntanku pamane sadar aja kang Panun, Mbak. Kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengung rasa tresno kang tak pendem sarwa mikir ati tan bisa jenjem
jroning atiku keneku nandang tresna iki wis kinodrat sak gremong lampahi ulo sawah sapa ngendut datan omah ati kang wis kapilot saibab bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu monggo laran cokek sing badhe mbeksa langsung ya iki ndang rene Laron cokek. ya iki laron bongkeng iki laron sugi Laron sugi. Laron tri. laron tri laron ki yo ndek jeneng lho Mas monggo Mas Margono masuk Kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jenjem topak kaya ra bisa ngoncati Tenane. saben wati tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko Lah ngopo? wekasane teman lara tresna Nadyana to Mas. yen katulu nanging saged to Mas nanging caket sajroning nggonku nandang tresno iki wis kinodrat sagremong lampahi rini ulo sawah sapa ngendut apa kuwi datan omah mas ati kang wis kapilot saibab bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu lelagon kapilut sampun yo kursine ndang tiring kesih ndang go joget alah kesuwen Margono kursinya diangkat ya Mas lagi Wis pirang
taun lawase ana kene kanten slirane antu nggonku nunggu nganti putih rambutku rasa ati dadi kangen saya suwe saya malah nemen ngalor ngidul dadi bingung odyan kangen ra iso dibendung monggo Mas Laki wong ayu nikang ning ati nadyan sakedheping netra ati lega ati gelo he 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 iso ya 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 hey nganti kegawa ing ngimpi gewang-gewang sliramu wis teko nanging ati dadi gelo tak goleki sliramu ra ana ayo laron pendek laron ari ya masuk wis pirang taun lawase ana kene ana kene panggih ganten iya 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 ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku rasa ati dadi kangen saya suwe malah saya nemen alor ngidul dadi bingung odyan kangen ra iso dibendung ya Mas yo wong ayu enggal bali anggon kangen ning ati nadyan sakedheping netra ati lega ati lega goyang dong enggal total
Nggih, Pak. Mbak Rini apa Mbak Yola? Mbak Yolanda. Ayo, Laron Coke. Selendang
Gus Bolanan Marinio. Yo yo yo. Biyen aku selawes kondo jroning bebrayan kebak ing panggoda kebebasan wanci panglom tanpa perbeten gedhek rinoso Dungan wong ayu kok ada bingung ngawon satema ajentung kaya wong kelangan petung gelek-gelek wakasane bungkeng tak sebentar seliramu buat selalu janji prasetyaku terasaku kan satu tetap tulus merebeli jiwa mbok tuwe rasa kuwatir mbok tuwe aja biyen aku lek sing kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda kebebasan wajib panglom tanpa berbeten gedhekan rinoso ora nyenda aku ketemu Salin apa ya benang murno wong ayu mbok aja bingung tumlawung sadema anjentung kaya wong kelangan petung gelek-gelek bekasane Makasih ya Pak. Siap, Sesona ya. ya. sesuk temune ngendi sesuk nai temune nang ngendi Tak sowan marang sliramu mbok celali Matur suwun Mas Dalon sapa lali aku Mas Dalon tresnaku kan satu tetap tulus merebeli jiwamu. Terima juga Dimas Gono yang di Tangerang, Mami Ase yang di Taiwan, Mbak
tiang di Hongkong. Kacing. Ya Allah lindungi Siren. Ya Allah, lindungi Siren. Ya Allah, selamatkan Siren. Ya Allah, lindungi Siren. Ya Allah, lindungi Siren. Ya Allah, sayangi Siren. Ya Allah, sawerlah Siren. Ya Allah, ampuni Siren. Setyo Laras Dewa Son Audio Sunset One Pro Video Shooting. Oh. Mas itu, ayo Mas itu. Tadi Pak Iman, Ade Saiman, ayo. Hea, Mas Narso, masuk Mas. Sabanku nyawang fotomu, rasa kangen kumarang seliranmu. Biyen ate andom tresno bebarengan neng gedung ombong. Asik. Saiki aku papane. Pancen kudu tak akoni yen to tresno ragu tunduweni apa terasa sroning ati Mas itu, ayo Mas itu. nanging piye kudu tak akoni. Panyuwun gombreng sliramu rungono tangising ati iki lewat angin manci bengi aku titip salam kangen jroning ati One Pro ya. Dewa biar goyang dong. Setyo Laras Mas Yanto ayo Pak De Bongkeng. Masuk. Sabenku nyawang fotomu rasa kangen kumarang sliramu biyen ate andom tresno bebarengan neng gedung ombong. Saiki adoh papane kepiye martane biyen ate andom tresno kepatina dina bisa ketemu. Yuk Mas Narso. Pancen kudu tak akoni yen to tresno ragu tunduweni Awas, Sob. Awas. apa Alah, kebablasan. jroning ati nanging piye kudu tak akoni.
Ah, tak kira ki arek nyawer. Sik to. Jebule cekolane Aja nemen. jongkat. Aja nemen-nemen. Kok ndak apa ki lara boyoke kumat susah. Iki bebas kamu mah. Nek leh ngene aja nemen-nemen ku nek manti ra iso balik ngene terus. Nah, dalah. Iku nek bar terus tau sih. Nek pisan Kas, tung. Nah, wis. Bahaya ngono ki rumangsamu. Iso Piye, Dik? Kene mantuk sareng. Oje. Napa lali dalane? sampun koming. Sampun koming. Niki pinten? 11. Bisa 11. Basirin. Ayo Pak Desiren, persiapan. Pak, ayo. Wan sik Wan. Jiro lu. Pak, alah iki jurus apa? Sing apik. Pak. Sik to, iki lho Jan. Sik. Pak. Kusik. Ngombene kari sik kusik to. Arep persiapan barang kok kusik. Pak. Panyuwun kumbreng sliramu. Romono tangising ati iki. Liwat angin wanci bengi. Aku titip salam kangen jroning ati. Ayo loren laron sokeman ya. Bisa loren gitu. Ya, oke Mas Margono. Seselala. Kelingan ati kang musro menyang endi dunungmu ayo Lesungan mania ya. aku kepedhot Masudin goyang dong. ati iki Talung mania. mangsa rindu Aduk becen mania. anggen Janji
wong ayu rono anggap bojoku. Nah, alah, alah. Umpama tak gendelana, nanging Gusti anghanen taake. Muga aku kang mbok tinggal antuk pinayungane yang widi. Matur Nggih, nuwun. sembah nuwun. Sobat Hoi. Pastri. Yolanda. Ya, Setia Sugeng midhangetaken para Janji tresno disekseni. Lintang-lintang ing tengahe wengi. Ati kang nandhang asmara. Gusti kula paring usada. Rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki pepung jan ati neng endi Yolanda wong manis sing anti-anti. Setia laras. Wah bagus aja sira nelongso. Aku teka makasih gendang tresno. Lalangan asmara gawe sewu rasa. Nambari ati kuciwa. Kang Mas hatimu aku Selamat malam Bunda Fitri dari Jakarta dan juga Mas Heri dari Sumbawatan Kantor Mas Anas. Pelujeng dalu. Fitri, selamat malam. Dan juga diajeng Ayu Anjani ning Arang Kandan. Selamat malam. Janji tresno disekseni. Lintang-lintang ing tengahe wengi. Ati kang nandhang asmara. Gusti kula paring usada. Rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki pepung jan ati neng endi Yolanda wong manis sing taati asik. Halo Bunda Fitri, selamat malam.
Ayu Anjani, selamat malam. Hehe. Saga, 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 Sinar dan kadang-kadang paguyuban setyo laras kadugi sineguyung audio sound system Dewa Dadi pinang
Setyo laras. Lah piye Setyo laras lho, Dik? Heh? Setyo laras. Lah iya. Lah iya. Ketoke wis dhuwur. Durung. Dereng. Nek urung dhuwur munggah panggung. Kok lak tambah dhuwur. Oke. Nganti putih kabeh rambutku Rasa ati dadi kangen saya suwe Saya malah nemen ngalor ngidul dadi bingung tak golek sliramu wong ayu endah lo Nadyan sangga penitra atri loko Ayo Pak De bongkang Pak De siren ya. Alah Gusti Allah, ya Allah. nganti kegawa ngimpi galang-galang Sliramu wis teka nanging ati dadi gelo tak goleki Mbah Siren ra ono. Aja waktu di Badun, sementara lakon Wanodya ayu utama ngambar ruming kusuma mulat leng-leng brangto agawe sengseme nolo esa mulir pahit matu lindi-lindi nyawang netramu dasar lencer kuning anggugah rasa tresnaku nyambar arum tanku jiwa katon memangise
sekar mekar lan merhati rinunce katon kinelung takkan dihaneng jagat katresnan Tiada yang lebih indah, tiada yang iya iya selain hatiku, ada yang kau tahu. rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuwu anono liya mung sira wong ayu Satya Laras. Hey. Wanodya ayu utama ngambara ruming kusuma mulat leng-leng brangta agawe sengseming nawa iya iya Lintri-lintri nyawang netramu, dasar lencir kuning, anggugah rasa tresnaku. ngambar arum tanku jiwa katon manise sekar mekar lan melati rinunce katon kinelung takkan dihaneng jagat katresnan Tiada yang lebih indah, tiada yang rindu selain hatiku, ada yang kau tahu. rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuwu sanono liya mung sira wong ayu Tiada yang lebih indah, tiada yang rindu selain hatiku, ada yang kau tahu. Rembulan kang sumunar nyekseni tresnaku, lan ana liya mung sira wong ayu. tan ana liya mung sira wong ayu Rojen Visual Security Pak Desi Renjan Pating lemparek rumus wane pit montor rame-rame saben hari dalan dan tiap ngecek bodo aksesoran ngecek rombongane teko ngebut tanpa guna ora itu ing bebaya saiki nyontek kudu diatasi yen patut bisa gawe beban
pating klempon krungu suarane bit montong rame-rame katengahe dalan gedhe damja reteng padha asepora rombongane teko ngebut tanpa guna ora etuk ing bebaya ning saiki ora bojo di atase yen kabecok yen kepatot bisa gawe pepati jajan matur Dadung. Menuju midhangetaken Mas Yanto lan kantun Bunda Fitri Mas Heri Sumbawa. Selamat malam. Ya buat yang streaming One Pro dimanapun berada. Love you. Ibu mau mengajak aku ke sana memandang alam sekitarnya karena senja telah tiba mentari tenggelam di gunung yang biru langit merah berwarna semu Rini Kita pun turun bersama melintasi jalan setapak tanganmu kau peluk di pundak membuatku gelanggang tak lupa kau petik bunga warna ungu lalu kau selipkan di rambutku asik ya Mas Rio iya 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 ayo yo bukit berbunga bukit yang indah di sana kita selalu datang berdua madu cinta bukit berbunga bukit yang indah di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Arek sumampir. Oh, yeah. Iya, Pak Desirin, ayo dong jogetnya. Ayo Red. Indah berbunga. Terima kasih. Kau mengajak aku ke sana memandang alam sekitarnya karena senja telah tiba mentari tenggelam di gunung yang biru langit merah berwarna sendu Kita turun bersama melintasi jalan setapak tanganmu kau peluk di pundak mengantar aku melangkah
Cinta